Cek satu. Lho niki ngaturaken sugeng dalu para sepuh-sepuh sumrambah kakung mewah putri. Saderengipun adicara pun purwakani menika badhe kawula paring regeng-regeng rumiyin dumateng para rawuh sedaya ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning pegalih. Monggo diaturke diajeng Eka kalih Hang Rantu Arjum tasih 3 niki dina Senin kok ya barengi campur sari wonten 3 boten uman pemain kalih penyanyi nggih santene tapi tasih saged yang saged bareng regeng-regeng dibawa ni dadi-ati monggo napa Setya Tuhu ingkang badhe bawa kangge regeng-regeng tak bawanane pamit nggih tintingane Bung Setya Tuhu ya rekak-rekake bawa-bawa dhisik kanggo tolak balak ganti paringi lancar sedanipun tinebihna kalis ing rupi dolan sambikala jenaketnya juga ing Basuki mugi adicara para madya ngantos wisana ing titik dalu kaliyan punika kanthi rancak lancar sedyanipun nggih monggo pun tintingane monggo Mas Pano-pano bawa mriki Mas Setu, apa Mas Sulis. Setya Tuhu ayo digayangke sik engko tak bukake. Ayo sak iso-isone muni. Ya. Pamintaku temanten kekalih matur sembah nuwun atut runtut tansah runtungan rada erak-erak basah tapi ya ora apa-apa ing sarina ngine Mas Uli semasa itu timbang ngrungokke wong nangis ya ora apa-apa tolak balak sik iki datan kinggang sak rambut lamun adoh jageting ati yen cedhak tansah mulat situasi bebrayan mugi-mugi pinanganten saripit sak mangke penang pinangantenipun dipun paringi atut runtut tansah runtungan kaya mimi lan mintuna tidak bisa hanya yang memisahkan hanyalah maut yang memisahkan ajal ya. Ajal menjemput mugi-mugi ngantos kaki-kaki nini berbahagia dunia dan akhirat satemah dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah pidin pid dunia wal akhirat ayo nduk Cahyu sak ibrot ndang nyanyi sik iki penyanyi handal Kalista gawan kotak iki ini ki jane kangge ten Galesong Mas Giarto ning gandeng utange akeh karo aku kowe tetep main nomor aku ndak seneni Mas Yanto iki sing dikuasake Pak Dukun Yanto ora sembarang njaluk dijengges ngentut ya aja melu aku ya jaluk jengges ngentut terus ya rasakno wis tau dijengges Mas Yanto gatel iki sedina sewengi gatel terus njuk ngapura mari ya aja dianggap enteng Pak Kiai Pak Dukun Mas Yanto kuwi dukun paling mandi nek ngucap kuwi tenan kaya sabdo Pandita Ratu gak yo ngadeg kok ora dadak nganggo suwe apa oh iya
Oh ya urang rampung to. Pindha mimilan mintuna. Ayo bareng Nimas anak kepim wajib situasi bebrayan. Ya katur kunjuk sempatanipun Bapak Suyanto dalasan Ibu mugi saged kangge jampi saya wonten ing dalu kalenggan punika. Monggo nuwun sugeng mirsani saha sugeng midhangetaken saha sugeng lelenggahan. Saiki Sutres sapoke latihan terus ngendang ya slincah, nyopir ya sansaya. Cuma gur neson karo bojone wae. Ya sabar nggih. Bayare tambah ya. Mugi ing dalu punika kula panjenengan sami tansah mugi lestarya ngantos sak benjangipun. Nah, paring rezeki ya Nduk ya kaya banyu sing mili nganti ora ana mandeke dongaku. Dodol ya laris manis, gepuk 5 kilo entek ya 7 kilo. Gogol mi 20 kilo entek ya 20 kilo. Aja kaya Sutres gepuk 2 kilo ijik 3 kilo. Jan, ya iki kahanane dodol ya gek sepi engko ya aja ngarep saweran. Iki kahane agek endemi. Yo gek ben pandemi iki endemi. Ya saya lanjut. Mungkin tok buka sedek. Sebidah malih ngaturaken sugeng lelenggahan sugeng rawuh para tamu kakung Dewa Putri. Kula ing mriki minangkani panggur ning campur sari Kalista ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardikaning panggalih sinambi ngrabi pasugatan kang sampun sumadya saha mirengaken campur sari Kalista dipun dukung video syuting Tresno Production.
Nggih, matur suwun teman-temanipun Diajeng Rorayu Mbak Ega Sanjaya Lopez ingkang sampun kaparsa ngaturaken lelagon gending-gending setya tuhu katur kunjuk wonten ngarsanipun weh dulurku Mas sing ngeneng adoh kae lali sik Darto Sopeng bar ketemu ke Sopeng lah aku arep mampir kae ya kewengi penyanyi kuis do selak ngejak mulih wae Mas Darto yo insyaallah seneng wedal kula saged marak sowan ngabiyantara wonten panjenengan. Mugi-mugi kula panjenengan sami paringi sehat seger kewarasan, kanthi paringi lancar sedayanipun, paringi seger kewarasan, paringi murah rezeki, panjang yuswa. Amin. Iki ingkang kawula suwun kula mung nderek pandonga kemana ayo nduk kowe. Saiki kok kaya awake kaya gajah 4 tahun ora tak job. Iki cara ora barengi ngono iki ya rezekimu nduk. Ora apa-apa sing penting ya kena iki saiki tak kei dadi ati suarane iki ya lumayan senajan dadi ati pung tak tes sik karo Eka penak endi ya. Iya biar gen alus-alus sik rek-rek iki ya campur sari kaya tenanan ngono. Wis ora langsung lanjut sik ae. Monggo ingkang badhe kersa bawa Bapak Giarta kunjuk sinten monggo cobi mboten napa-napa kangge lemes keli ilat niki menawi kersa tanggapan bladek ya suaraku ya rada derek ayo lulu lolo Kalo Jogja Solo ya menangani pambut panjenenganipun sing bagus Mas Fis sing ayu ta Nduk iya
Bapak Panto aturaken sugeng dalu bosku. Ya. Hei. Ya, sa. Malah bangun tresna. Bose nanti lagi keluyuran ya. Didukung oleh video syuting Trisnio Video. Didukung video syuting terus production. Dibagi bose. Mas Danang ketemu meneh. Dalam
Tambah ganteng Mas Danang. Nggih, amin. Kak, sik. Suk, suk. Matur sembah nuwun Kang Mas. Lagi matur sembah nuwun dumateng Mbak Lulu. Alah. Wong kok malih dadi sak gajah ngene makmu apa to Mbak Lulu? Pom dina gur makem bakso terus wae iki. Wis saploke buka warung kok ya malih. Ora bati to pangan terus betina ngantek. Niki perengah pertama sedaya ngaturaken sugeng kan. Monggo ingkang Mbak, ya Mbak senok sik tak coba lagu halus-halus sik kene nduk Cahayu. Ayo cepet sik Pung ya gur regeng-regeng siom. Iki gawe guru bola dhewe karo ngenteni li artis kulina karo Mbak Widya baru tak buka karo dungani dulur kulanang Mas almarhum Suradi mugi-mugi sampun pikantuk papan panggenan ingkang sampun wonten asalipun Gusti Allah. Nggih. Monggo Pak Seno. Nek enek ngomah rasan-rasan Bang Jo ora tau nyeluk kah diceluk ora gelem ya iki sing marai mumet neng polo. Sesuk ketemu ngrasani. Alah. Nek didangu mboten kersa jumeneng. Monggo. Cahayu, iki nganten anyar aku ya arep bangun katresnan sing 13 taun. Iki ya wingi tamune ya ngantek halah ngantek ramet aku ngantek erak. Mangga, ora alus ora apa-apa jenenge campur sari, ya campur-campur. Sapa sing nyengeni ora ana. Apa meneh campursane Bang Jo ngono wis. Nek Mas Giarto, Mas Yanto, Mas Sulis ngono gayeng Mas Paino, Mas Setu, Mas Samsito ya anake ya dadi militer tak rewangi karo Mas Pangat tengah wengi udan-udan ya. Entang gen diadi kene nek tandurane. Mohon izin ndi anakmu saiki sing tentara? Oh, enggak aku tak izin siap komandan. Wah. Senajan bapak iki yo tilang rekoso anake alhamdulillah sing kuwasa ki maha adil. Heeh. Tak tok kurewangi Mas Pangat udan-udan kaya ngopo gen anakmu yo gen alhamdulillah sing kuwasa ngijabahi. Ya, mudah-mudahan liyane engko ya ngono Mas Samsitan nggih. Nggih. Halo, monggo. Lagu ragenan ya ora apa-apa.
Ngapunten Bu Haji. Suarane elek. Sembah nuwun. Galuh, galuh, galuh. Yen ing tawang ana lintang cahayu, aku ngenteni tekamu marang megoning angkasa nimas sun takoke pawartamu janji-janji aku eling cahayu sumedhot rasane ngati lintang-lintang ngiwi-iwi nimas tresnaku sundul wiyati
Nggih, kadang niki sampun dungkap dalu badhe kita bikarin lan kula ing mriki menangkani pambeaning Camur Sari Nyogastan mengki nyuwun donganipun dumateng Dimas Kadang kula nem ingkang sampun unjuk sowan wonten Gusti Allah mugi-mugi saged papan panjenengan ingkang kanthi sae sak lami-laminipun mengke wonten awala ngot Tombati cek satu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula kepareng ngaturaken sugeng dalu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi minas sururi anfusina wa minas sayyiati a'malina mahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudhilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar abdulu wa rasulullah nabi jabada wa minas sayyati an qalaqalakum anfusikum ayu ajalitas kulun illa iha ngalaikum mawadata warahmah inna bidzalika la yakum yatafakkarun al ahya. Nuwun kawula kepareng matur wonten ngarsanipun panjenengan para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi-nundi saha dumateng para mitra muda werda ingkang tansah sinudarsana. Saha malih atur kunjuk wonten ngarsanipun pepapunden kawula ingkang sampun almarhum Bapak Haji Suradi Dalasan Ibu Hajah Harni. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para hajah haji, santriwan santriwati, ustad ustazah, para habib ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panambah ingkang satuhu luhuring budi. Saha dumateng para priagung pangemban pangembating praja
kasatran negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan saha dumateng Sujono sarjaning budi ingkang satuhu kawula bekteni langkung aku dumatenipun Bapak Haji Panto dalasan ibu sedumateng manipun Bapak Haji Parji sekalian ibu panjenenganipun Bapak Pepunden kawula menika Raka Kang Mas Suyanto ingkang kawula tresnani saha dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Karang Taruna lan ugi Karang Taruni ingkang kawula tresnani monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja astawa puji astuti puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbaning rat menika ingkang murbaning dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun limpahaken taufik hidayah inayah dumateng kula panjenengan sami lan ugi ingkang sampun paring kathah-kathah kenikmatan menika kenikmatan iman kenikmatan kesehatan kenikmatan jasmani kenikmatan rohani kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal tetunggilan silaturahim wonten dalipun Bapak almarhum Suradi dalasan Ibu Hajah Harni monggo boten katalupen sholawat sarta salam tetep tercurah limpahaken dumateng junjungan Nabi kita nunggih Nabi Agung Nabi besar baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beto kita sami menika jaman kegelapan menuju jalan ingkang terang benderang nulih menika agami Islam lan ugi ingkang kawula tenggo-tenggo benjang syafaatipun wonten yaumul kiamah amin ya robbal alamin nulih para tamu sedaya perlangkah bilih punapa kula panjenengan sami kula panjenengan sampun diaturi marak sowan ngabiyantara wonten ngangsa panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan pepunden kawula Bapak Haji Suradi dalasan Ibu Hajah Arni wonten ing ritik kalenggan kula menika adicara menika midodareni lan ugi sampun saged netepi dharma ning asepuh ngentas pitulus amibaha suta mahargya siwi teman-temanipun Bagus Muhammad Kurniawan ST sarjana teknik putra saking panjenenganipun Bapak almarhum Haji Suradi dalasan Ibu Harni ingkang badhe samangke pampun kajinantuk rami lan ugi ingkang kadhaupaken inggih punika Roro Ayu ingkang sesulih nggih menika Reski Hidayanti SE nggih punika sarjana ekonomi putri saking panjenenganipun Bapak Haji Masri Makruf dan Ibu DRA Dokter Anda nggih punika Sakiyani mugi-mugi ing mangkin sageta dipun paringi lancar danipun panjenenganipun suwi ing mriki dipun suwungi donga berkah saha pangestu sedanipun mugi-mugi anggenipun netepi dharma dananing asepuh sageta dipun paringi lancar rancak kanthi lulus raharja sedayanipun satemah
saged dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah saged sembodo kang sinedya jumbuh kang ginayuh dadi ingkang kaesti. Lulih warga pertama sedaya kula ing mriki minangkani pambioring campur sari Nyukalista Entertainment. Kula nyuwun donganipun kanthi sesarengan kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara panglipur ing mangke Purwamadya ngantos wusana dipun paringi lancar sedanipun tinebihna kalis ing rubeda lan sambikala sak wanci-wanci saha sak margi-margi tansah pinaringan sugeng rahayu widodo slamet lestari. Para pramesdaya sadèrèngipun adicara kula purwakani nulinggih para pratamu kula nyuwun tadah amin. Kula badhe ngirim donga Al-Fatihah dumateng panjenenganipun almarhum Bapak Suradi, mugi-mugi dipun ampuni segala dosa-dosanya, dipun tampi amal ibadah ipun, lan mugi-mugi ingkang dipun tinggalaken mendapat ketabahan, kesabaran, keikhlasan. Kula nyuwun tadamin, kula badhe ndedonga mugi-mugi wonten ing dalu kalanipun dipun kabulaken dhumateng malaikat langsung kemawon dipun tampi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Panipun Bapak Suradi bin Marto Suwito. Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'fu anhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga kula kintunaken dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh pepulen kawula almarhum Bapak Haji Suradi. Bismillahirrahmanirrahim. Handam kasirin handam na'im handam kapiyabiyu mahuyu kapiyamidah ya Rabbana walal hamdu hamda hamdil jali kama hamdi sultan. Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ayahi minhum wal awad barokal wa lebih berdawat innaka qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fidin wal abyatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fi rezeki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma alina fil sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassalamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Andhawun para lenggah pertama menika kula ndedonga dumateng panjenenganipun almarhum Bapak Haji Suradi. Mugi-mugi panjenenganipun almarhum dipun tampi kanthi Gusti Allah, dipun
jembaraken lapangane dipun lebaraken kuburane mugi dapat tempat yang layak untuk selama-lamanya di samping Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Nggih para bertamu kita hambuka wiwarane padang sambur sali. Monggo artis jungkar saking sasana palenggahan badhe kawula bikak kanthi warusan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara ing katitik dalu punika dipun paringi rancak lancar sedanipun kanthi buka gending menika pepeling lanjut menika jago kluruk ingkang ketiga menika gethuk asale saka katur konjok dumateng para rawuh sedaya sugeng mirsani saha sugeng midhatangaken campur sari Indonesia New Kalista Entertainment yang didukung yaitu video syuting production Tresno Production ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri. Ayo lanjut, ndak pakai lama, ora utak-utak. Yo, hei, sini semua berdiri artisnya. Yo, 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 la ilaha illallah. Surat saya ketimpa muka Maghrib lan isa jan kepit prayogane ditambah salat sunahate yo Ojo sembrono iku perintah agama akeh ngono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng desa munggah swarga.
jagone kloro rembes warane patek kongso aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandor pari sangenge nyuma bulan parane manoke ngojek ana wit-witan pating jamruit sateng atine kanton asri donya saisine sore-sore padang bulan ayo konco padha dolanan rini-rini bebarengan rame-rame do jogetan kae-kae rembulane yen disawah kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore Gotok Mas Joni sugeng rawuh motong ngantuk iku tambane apa alah-alah gentuk Mas Joni asale saka telas yen ora kebentuk atiku nganti kelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mantuke Mas Yanto iki ya sepurane untuk penyanyi gembrot-gembrot kabeh iki ketoke dina Senin kok ya barengi campur sari papat gandeng jopu ya kari entuke ya gur turahan rapopo Mas Yanto ya senajan gembrot-gembrot sepenting iso puas maksudnya puas niku nggih puas musike Bu ampun parno engko ndekake puas Mbak nggih iki senior kabeh cuma suarane luar biasa di luar iki sing Eka iki sing awet bokonge ngantek saebrot angger tak tanggap Mas Nur bocah dijak siap komandan nah ya ngono lah bocah iki sing endi aku ya ngono Pak ya anakku iya siap bosku pokoknya karo Kalistai sing penting gayeng karo seneng ora masalah semua itu bisa diatur oke bro untung kowe job wis kanggo neng sing siji Lina wis kanggo neng Galesong Mas Yanto ning tak suwun gandeng karo aku utange akeh ayo kowe tetep gawan kotak Eka ya ngono tuku motor anyar tukok kene kowe nek job dhisik tetep melo aku dadi loro iki penyanyi paten perkara loro iki ya gur turahan ora apa-apa nggih ngaturaken sembah matur suwun kula niki minangkani pambiawara kula badhe nimbali ingkang saking teberin Mas Anto kalian Mbak Parinten duet maut nengke enten Mas Sumanto enten Mas Joni ampun kondorin nggih monggo ayo gayang nggih jone dulur dhewe keprok alate rusak golek utangan meneh nika Mas Anto piye dicepeng mikir ini kali Mas Anto iki khusus pribadi MC soalnya yang dipenake gedeke nah iki piyane jek nom
Anake ya pelayaran, raketan bapak ya gur nyurung gerobak mati. Kuli. Kuwi kedahe ya jenenge anake kuwi. Bu, Pak, mula rungokno nek aku ngendika. Direwangi bengi ora nganti bengi. Esuk ora nganti esuk awang te awani gur mergo anak gen iso dadi apa reki? Dadi apa? Dadi wong. Ah, dadi wong. Anake Mas Yanto ya SS kabeh sarjana. Iki alhamdulillah iki anake almarhum ya ST, sarjana teknik alhamdulillah. Pokoknya alhamdulillah sukses selalu doaku buat yang hadir semua ini, insya Allah penghuni surga semua. Amin. Dan didongake Ya Bapak Rabbal. Agus Supardi ingkang wonten Mekah Al Karomah. Amin. Streaming, diparingi haji sing makbrur. Nggih. Nggih. Ing mriki kula Nggih, badhe monggo. tumut ngregengaken Nggih, monggo. suasana ing dalu menika awit kadang kula panjenenganipun Ibu Harni ing wedal samenika nembe hami moho putra-putrinipun. Nggih, laras menika. Mugi-mugi pinanganten kakang samangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah. Amin, amin ya mawaddah rabbal warahmah. alamin. Mbak Eli. Ayo Kang, sayang. diaturne sik Kang Mbak Intung Ayo, bariki. Eka Polina. Eka sik. Kowe anggere bokong gede kok padha karo aku Ayo. senenge piye? Pokoke anggere ngono mari nglemes. Maring lemes. Adek iki Ayo Eka. toh, ayun gobyok. Ayo Cek. kan goblok iya. Kok Mbak Parinter paling lali janjine Oh Mbak bariki. Parinten iya sing tak aturi Mbak. Oke, wis diaturne. Tapi ki ibu ini kok ngersakaken tombo ati sik ya sabar Bu sing gandeng tangga cedhak. Mengke Mbak Sri nggih sampean. Oh iya. Ayun gobyok toh diaturne versi baru. Ayun goblok
Siska menika sampun ngaturaken nggih menika lelagon ayun-ayun gobyok. Ing mriki kula suwun panjenenganipun Ibu Parinten monggo jumeneng kala wau sampun dipun timbali kalian panjenenganipun Mas Jo. Nggih, monggo disepot, Kung. Ya. Monggo Ibu Parinten kawula aturi ngregaken swasana. Awit ing dalu menika nggih kathah kawula seni Nggih, nggih. ing dalu menika Dayak nika pusate kok. Nggih, monggo Ibu Parinten mriki bersane saged jane tak lebokne Mas Jo. Tak kon dadi penyanyine New Kalista wae. Ayo lali janjine wae dikekne. Miki sing milih sing ndi sing enek kabele apa ora. Pokoke karo New Kalista pokoke gampang wae. Ayo Mbak Su. Monggo Pak Jiwanto. wasik. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak. Halo bosku Edo yang di Manado, bosku yang sudah sukses. Semoga diberi sehat selalu, diberi murah rezeki, diberi panjang umur, dimudahkan segala urusan dan masalah. Bengawan Solo. Ya, Ayo Mbah joget kene lho. Yen kebetok sliramu bakal tak tiwan. iki Mbak Lina iki ora tau leren ngono iki lerek-lerek iki. Gulune lara jare. Pokoke kan lagi don. Lagi artis sasi. Terkenal ya iki. Nek iki artis spiral. ora piraning spiral. Spiral. Ora iso meteng. Pokoke wis los dol wae. Pisan karo wong liya. Cokek yo, cokek yo, cokek yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangun nganti lingsir sanging ini
blas wong loro Dek kaya prei. Mau prei. Oh, main nama aras maco halal. Mas Santo. Bulan iki ngantek tanggal 18 iki ora nek sing prei. Lah iya, awake dhewe nyengek rong lagu wae rokosane yo ngene. Lah iki deloken saiki do penyakit kuning kabeh. Lah iya. Mbak Linai saiki nggon silit kok emas jan. Pokoke dagang mas keliling ngono. Iki sing ra kok. Bose malah ra duwe. Jan-jane Tanduk alit ra apa-apa. Tanduk alit rasa isin nang. Oh, tanduk. Rasa penak tanduk alit ora apa-apa. Engko gen Mas Joni ya keri Mas Mantap. penyanyine no dudu. Ya ora apa-apa lha iki menakke jenenge dulure akeh ya ora apa-apa Mbak Parinten. Pokoke duwe campur sari gara-gara awakmu lho iki, Mas Jo. Aku sing modali pertama Mbak Parinten. Lah nggih. Ora tak lalekke Yohan. Berkah nggih Pak Bos. Berkah barokah. Alhamdulillah. Nggih, badhe Ya. kesane lagu napa? Nyuwun lorati 2 Mas. Lorati Aku rek ngene iki gak wani, gak sanggup. aja wani dak lorati loro iki aku curiga iki. Duet kalih Pak Setu monggo. Mbak Pak Setu Setu. sing dipilih ya bahas ayo pokoke wis ora apa-apa iki kena Rasa perlu musibat wedi. sampur. Asik. Itu ere tenan to iki. Mas Sulis, monggo Mas Sulis. Loro ati loro, Pak. Yo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang Kurang gedak ayu. yo. Apa aku iki nggone tresno. Kurang servis. Nyatane Apa? sliramu larang ati. Tenane. Tato Iya, bisa ditapani. Priwat iki ora bisa tak kedepi. Ayo sak lagu sik pokoke kediban sampur. Anggap tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku Hey. nyandeng Iya. wanita liya. Pilih aku apa dheweke? Pilih siapa Mbak Parinten? Wes milio. Pilih Mas Sulis apa Mas Setu? Gedakno tempat meke Mas Setu. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Dadi bojoku apa duweke? Lho Mas Setu. Bola bali mabon larane ati. Ora ditambani. Iman iki ora bisa dikedepi. Yen weruh sliramu jejer dheweke. Ayam bakran pangajabino lan wagi. Bola bali ati iki polarani.
Mas Jatuh. Mas Jatuh. Bola bali mojo larani ati. Matur Monggo suwun. Mas Santo. Hanggih matur sanget dumateng panjenenganipun Ibu Parinten Bos Ibu Campur Sari. Parinten, nggih, Bos Campur Sari itu Menika yang sederetan lagu pertama mendirikan Campur Sari di Kota Mugi-mugi Makassar. saged damel bingai manah sedaya tamu undangan Amin. ingkang sampun hangrawuh undanganipun Ibu Harini sekeluarga. Ing mriki badhe kula ajengaken nggih menika hiburan Campur Sari. Campur Sari napa? Kalista nggih, Kalista. Menika kula suwun panjenenganipun Mas Joni kaya mepet-mepet minggir-minggir ben joroh ngono ya karepe. Ayo tumut dengaken swasana ing dalu menika, Mas. Sasampunipun Mas Joni mengke panjenenganipun Bapak Eka kedah siap-siap. Korek tanggane dhewe kok keri-keri wae. Sing penting tamu disuguhi kabeh. Eta kok melipir nang pinggir-pinggir benjer roh karepe. Oh njaluk dibawani. Iya, kudune. Napa? Gemeteri Mas aku. Gemeter sing digemeteri sapa to? Iya, Ketoke roh wong ayu-ayu ki antarane. jatuh mentalku. Oh, ngaten. Mangga ngersane lagu napa? Iki penyanyine kok urung kenal to. Ya, ya njaluk vitamin binti sawang sing sak apik-apike pokoke. Sing kenal meng loro telu. Sinten? Kula tepakne napa pripun? Ujung penyanyi terlalu tua itu, tertua sebenarnya penyanyi itu. Asmane Mas Mbak Lulu. Lulu. Nah, Mbak Lulu. Lemu ya lumayan. Ah, lemu tur lumayan. Sing pinggir Mas. Aku ndek kenal yo mau kenal Urung kenal. Mbak Dewi. Dewi. Sing duwe sapa? Nek sing niki Mas. Eka Sanjaya. Niki. Wah, niki kan Eka, niko Lina. Oh niki Mbak Lina. Mbak Lina, kalau ben sih lemu saniki rada diurut sithik nih. Ngertos mboten artine Lina? Napa niko Lina? Lincah gayanya. Ah, iya, asik. Bikin laki-laki terpesona. Wasik. Lah nek sing niki Mas. Niku asmane Asma Eka. Enggal. Eka Luwers. Niku rek mboten Oh artine Lupes, Eka? Lupes. Oh, niku Eka asmane Lupes Eka. ora. Sakniki dilih nang Kong D ngendikane. Mboten. Komdi. Ngertos mboten artine Eka. Nggih, mboten ngertos. Apa? Eka ki artine enake karo aku. Ya. Berarti waktu iki sing dipilih panjenenganipun Ya, jeneng Mbak ya. Eka. Ayo Eka, Kak, jeneng maju. Eka. Asik. Wasik. Ya, Wasik. Jeng Lina, Angger bokong gede kok disenengi. Ya iya. napane Mas? Bokong gede. Gonku yo gede lho Mas. Bokong Elina bar nyeprot ya. Teh Mas Joni sing tambah gede gede. wetenge. Iki ya artis monak-manak oh iya. Setahun manak pindo. Yubin. Sliramu jare lho. Semongko. Dalam ribon. Sliramu jare gerah sakit. Aku yo lagi loro iki. Sakit tenggorokane nih. Oh ngono. Aku yo lagi loro Mas. Lara napa? Uyung. Oh iya. Yo Mas yo. Uyung. Isane gurku. Isin aku dipersani busu wis. Mas selamat ya. Kene sak lagu Mas kancane aku ya. Ya. Mas. Ayo Mas Slamet kancane kene. Yo tidak rene Mas. Kancane aku sak lagu wae Mas. Lorone
godhong telanggo gawe glubanjeng. Napa niku? Nyangati rasane lega. Alhamdulillah. Jan ces peleng obatmu. Monggo dilajeng. Duduh kusuma ora krasa apa Nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. lorone lara ora kaya wong kang nandang mangan ra doya rajena among kudu Sampun nyatur tanduk alit monggo gantos Oh iya, vitamin. ya iya. Sembah nuwun. Ya jenge kaya kancane aku. Suwe ra jamu. Jamu pisan godhonge blimbing. Yo sehat tenan, Mas. Iya, Cek nggih. Lagune napa, Pak? lumuting asmara. Oh, lungiting asmara. Mas Apung. Buah manggis, buah rambutan. Ya, Buah jambu, buah kedondong. cakep. Artine? Artinya apa, Pak? Artine yo buah-buah. Oh, buah-buah. Ngurujaan. Tak kira nek arti sesuatu. Yoga Lisa. Matur sedaya.
Aku ora bakal mayu yen durung nyanding sliramu. Ukuraning tresno kudu bondo nanging lumuting asmara. Masih bersama Yukalis. Hey, hey. Masuk Pak Sini. Saprene nggonku ngenteni janji prasetyane ati. Aku tresno mring sliramu, aduh wong manggis ra eling dina lan wektu. Masuk Jeng. Aku sampan yen sliramu ra kelingan. Ayo Bang. Tak ayu tak anti-anti, kepikir semoyo wae. Aku tresno Aku ora bakal mayu yen durung nyanding Mas Joni, ya ini kok es munggah pindho. Jan kuat tenan piyayine, wonge sembodo. Angger piyayi gedhe dhuwur iki jan rasa. Hai nggih, matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Joni. Piantun saking pundi wau? Daerah Maros mriku guys. Mande nggih menika sampun ngaturaken dua buah lagu berturut-turut. Nggih menika mugi-mugi kanthi aturan lagon kula wau dadosaken bingae manah nggih menika sedaya tamu undangan ingkang sampun nggih menika hangrawuhi undanganipun Ibu Harni sakeluarga. Ing wedal sakmenika Ibu Harni menika nembe ngentas pitulus utawi Hami Moho putra-putrinipun. Mugi-mugi kedua mempelai samangke dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ing mriki badhe kula suwun nggih menika tumedang rengaken swasana ing dalu menika panjenenganipun Bapak Eka saking Limbung. Bapak menawi setunggal bapak setunggal mangke badhe kula aturaken sedaya awit jiwa sendiri kathah ing dalu menika. Nggih, matur suwun, pakurmatan dawuh dhateng kula. Sapa tak kon ngancani iki? Ninggal katresnan, Mas. Mbak Lulu sakit, Mbak. Monggo.
Cik. Oh,
matur suwun setunggal mawon. Nggih nyelani Mbah Gito riyin pepundenku. Monggo disebut Bang Mbah Gito yang punya pasar daya. Wasik bariki kuwi manut. Bapak Haji Rokem Suwarno ngaturaken sugeng rawuh. Rehan. Rewangan. Bunyi terus. Monggo Mbah Gito satset iya. Aku anggere Mbah Gito ngeki jawab terus. Sesuk bar kok kene pindah langsung dekat rumah sakit Sayang Rakyat. Perumahan apa jenenge? Pilah Mutiara. Monggo Mbok Deka. Oh tante, sepurane Mbok De, tante balik.
rasane tak limo Sesuk play, sesuk play. mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Syukur kabeh iki. Nggih, murakotan sinten tamu undangan ingkang kula hormati. Oh, bentuk putu warisan. Inggih, ing mriki kula suwun dumateng panjenenganipun Bapak Kadir saking perwakilan saking Pangkep, monggo tumutang ngrekengaken awit atensi ing mriki matur mlebet menika enten Mas Ciblek dari Goa, Mas Sumanto dari Malino, Mas Sahrul dari Negeri. Menika tunggil bapak tunggil sak mangke badhe kula aturaken. Mugi-mugi panjenengan sami kan betah wonten ing dalemipun Ibu Harni sekeluarga. Nggih, monggo pundi wau Bapak Kadir, Pak. Lewat nang ngarepku tak ingeti wae, Rek. Monggo tumut hangregengaken swasana ing dalu menika awit kadang kula panjenenganipun Ibu Harni ing wedal samenika nembe hamimaha utawa ing tas pitulus nika putra-putrinipun mugi-mugi pinanganan kekalih sawangke dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo. Nggih, wah jan ndelik-ndelik ngene ya ngono. Iya sih, Mas. Nggih. Sido Rondo. Aku ki ning kene arek makan gaji buta. Asik. Mamat, mamat. Yen mula siramu wis
Nggih saderengipun Mas Cimblek niki wonten saking pulo. Mas Pur kasumenggaken monggo jemeneng bosku disepot. Nah, ini Mas Pur, Mas Sahrul, Mas Sumanto gen nutuk sik ya. Niki nggih sepeda marang aturaken sugeng lelenggahan kanthi margi-margine pegalih sinambing rahapi pasukan. Lanugi sugeng rawuh Bapa pepunden kawula menika Bapa Haji Abdul Rukim Suwewarno. Niku miki Mas dicepeng niki khusus make MC. Nggih kalih Mbak Eka mangke ngersake lagu napa Bos. Pepeling paring ngono guru kuwi wae. Kalih Mbak Eka Ming mawon. request bosku iki nek ra guru pepeling udang anak. Guru kuwi wae. Ketemu wit tahun 2011 guru. Kuwi wae. Ngo bosku, Mas Pur. Yo. Yo, Solo le. yo. Oset. Mas Wan, goyang Mas Wan. Nggih Mas Ciblek saking gua. Mas Sahrul nggih urut. Sing sabar Mas Sahrul. Masuk. Asik. Yo. Alah yo. Yo. Masuk jeng. Asik. Adikku awak lungra bisa turu wayanganmu ngerido atiku yo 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 Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani jus asolo le Masuk kan. masuk Pak Eko Ayo. Tresno iki ora bakal layu ora suwali bisa sumanding ana ing sisihku jus asolo le ha Goyang.
kaya ngene. Tanpa leren Mas. Oh iya. Oh, Tapi asik. panjere. Tarisit. Semongko. Bisa juga. bisa sumanding ana ing sisihku. Jus Sawer, sawer, sawer. Bengawan banjir aduh ora bisa lali ning atiku kaya ngenteni sliramu ya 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 Mantap Mas. Tarisis Tarisit. aku
Mbah nuwun dhumateng Mas Porno nggih. Menika nimbela terus saking gua. Sakderenge Mas Sahrul, Mas Cimblek Rumin niki yang punya Campur Sari Prasojo. Mas Ciblek ditanjakne suaramu kaya apa? Iki ya campur sari iki. Yang punya Prasojo gua. Heeh. Iki Ini ya bos campur pemimpinnya, sari. ya. Saiki ya bos gilingan. Oh ya ndek gilingan. Ah, duwe anyar kok. Alhamdulillah. Ning bojone agak siji to. Arep loro ra sida. Iya. Yang penting istri tetap satu. Kalau punya ruko 2 3 ndak apa-apa, ya. Nggih, Ya. matur sembah suwun Bapak Nggih. Ibu. Ingkang Monggo. sampun maringi wedal. Raketan ya. Niki saderenge sugeng dalu para rawuh Bapak Ibu nderek mangayu bagya dumateng kang gadah damel mugia teman-teman kakelih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Ya robbal alamin. Amin. Amin. Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno. Nggih, ketua KKJ niku riyen nggih. Bapak Haji, pun diganti nggih sakniki ketuane. Sampean ketuane niki. Sepuh ya seleren sik, Os. Iso gak iso nggawa wargane iso rukun ya gara-gara Bapak Haji. Ayo. Monggo. Loratik 2, Mbak. Lorati. Ayo. Pak dulu. Cek satu. Cek satu. Ade Suloyo.
sampun. Nggih. Ayo. Rencange kathah, Mas. Ayo. Piye? Niki kula timbali Nggih. Mas. Sing penting Mas Sahrul. rata. Nggih. Mas Setunggal pokok sawiji Mas Sahrul. Heeh, sakit segeri. Disebut nggih Mas. Betul nggih. Iki aduh ditandakne suarane kaya apa. Mangke Mas Giarto. Lagune Loro Asmara. Ayo Mas. Pokoke sing Sahrul. ado-ado dhisik. Mas Pokoknya- Sahrul. Iya. Sing penting aja bosen ketemu awake dhewe. Pokoknya yang suka nyanyi langsung saja kita undang. Kalista untuk panjenengan semuanya. Semoga semua bisa terhibur bersama Campur Sarinyo Kalista. Didukung video syuting Tresno Production. Yang mijil di Jalan Muhammad Jubri. Gambarnya miring. Gambarnya bening. Regane miring. Lina. Ayo diajak dikancani Lina. kene, Sik. Penyanyiku minggat nyanyi iki. Ayo Lina kene saya. Ayo rene sik kancani. Kancani aja gelayak karepmu dhewe. Asik. Iya. Asik. Ya apa kok sak ember. Ayo. Bon silet kai duit. Amat. Ayo joget kabeh. Ora tak bayar setelah joget kae. Enggak lulus dijogeti kabeh. Ora tak bayar saja. Yo ya. Ayo nanti dia Masuk. lelewangan. Buka hati kagak bapak coba. Oe oe oh. Oe oe oh. Iki awan nopo bengi Awan. kebanget Duh Gusti paring omati badhe kata pundi Ayo goyang. benjang ndresinten Derek kula. Derek Mbak Lina. Bapak Ibu sampun sedo danten Tabat-taban hatimu. Masuk. Sandingmu. Besok kawi gagal mulya. Tapi dalam kopi ada suara. apa pancen wis nasib aku iki tanpa bapak ibu nelongso jroning batinku Mbak Angel dari Maras mewakili siap-siap. anak yatim piatu Yo, Iya. new Kalista. Kepleke yuk. Asik. Jangan. Goyang yuk kayu kan. Goyang. Tendet leliwangan buka hati kagak bapak coba iki awan nopo bengi Bengi Masaru. kebangetan mbak uripku iki Jane gini to Mas Sahrul. Duh Gusti paring omati kesangkula badhe kata pundi Oe oe oh. kula benjang ndresinten
dijingkas. Gampang pokoknya karo Mas Sahrul. Nggih, mengke mewakili saking Kutha Maros Mas Jumbadi. Mbak Angel nanti akan menyanyi. Dan juga Mas Yanto, bosku, dikasih lagu dangdut supaya teman-temannya berjengklek semua. Terima kasih Mas Sahrul. Lagunya apa Mas Sahrul? Luka hati, luka diri. Oh iya. Kasih, Apa sayang? aku tak mungkin melupakanmu. Berat. Tapi gur ngapusi Mas Aku Sahrul kuwi. tak berdaya. Iya nek ra kei duit tak berdaya. Ayo Mas Yanto, ini lagunya. Ganduk Mas Yanto. Mas Yanto. Mas Yanto sini. Mas Yanto, bosku. Cintaku padamu kasih tak Pernah berubah. hati engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Mas Payah, sampai Monggo buat Mas Mas Yanto Payah. mriki bosku. Cintaku juga pada dirimu, tiada akan pernah berubah. Monggo Mas Yanto digoyang mriki bosku. Tak merelakan bila diriku menjadi milikku. Sini Mbak Yanto, goyang sini. Cintaku Padamu kasih Mbak Angel siap-siap. pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri
Oke, terima kasih. Oke Mas Arif, bosku terima kasih banyak sudah berkenan hadir memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai. Insya Allah menjadi keluarga yang samawa, satemah, bahagia dunia dan akhirat. Ayo mewakili dari Kota Maros, Mbak Angel Lelika disebut. Maju sabar dulu, capek gulungnya. Dari Kota Maros tidak lama lagi Mbak Angel sudah semester 6, tinggal 2 semester lagi tamat kuliah kerja baru menjalankan pernikahan. Kemarin kakaknya Fikri Sersan kepala ya, Bripka sudah nikah juga, alhamdulillah dapat jodoh yang dicintai, cantik sekali. Apa lagunya, Duk? Nemen. Ya lanjut. Tenane. Spesial buat bapaknya yang tersayang, Mas Sugeng. Wasik masih bersama Campur Sari Yo Kalista Entertainmentnya Indonesia. Asia. Ini lagunya Mas Yanto spesial. Tresnoku nomor 1. Wasik. Kena elehmu menjadi janji. Kowe tekong larani. Usahaku wes kurang-kurang. Kematiku wes pol-polan. Pas aku dolan Iya Mas Poyo akan kita hadirkan karwane wong liya. Habis ini kowe konangan gendaan. Wasik. Ngomong Jalukmu piye tak turutane, tak usahane. Aku ra salah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia endi.
katur ayo. Oh, Mas Poyo, ayo. Garwane wong liya. Nggih bar niki Mas Giarto. Ya, garwane wong liya sik. Ya, sik sabar. Cek sanu. Aku ya jan elok, Kang. Piye? Menang-meneng poyo ya garwane wong liya. Iya, iki nusuk konduri. Piye Mas Poyo? Bar niki Mas Widodo. Wong menang-meneng kok. Rayunipun Mas Sumanto. Senengane Latur garwane. junjungan. Anur, Ayo. ayo kene garwane wong liya diwakil sik. Mas Nuryanto perwakilan. Ora pati apal aku. Tapi duete aja Ayo, karo Pak Pak. Nur, ya. Carolina. Ayo Karolina. Ayo Mas Diono. Mas Diono klik yo. Ayo. Walia masih. Goyang kene yo. Mas Poyo. Besok. Ya lagu ini buat yaitu lo Mamuju Cici garwane Walia masih. Mbah Gito mendem. Wong ayu sing tak tresnani. Mas Suroyo siap-siap. Barino wong Mas Giarto riyen nggih. mukta impi-impi. Pak De Suloyo ndang rene. Joget besok. Pak De Suloyo. Nadyan sepisa Solo le jus solo le tarik sih. Samangka. ning apa sliramu teka ninggalangku kaya putusan hatiku terasa-rasa dekasiku lanjut ngepura Ya spesial yaitu kota Mamuju Cici.
Solo le. Menak tuh bajak laut. Oh, penak tenan Mas. Wasik. Ning apa Solo le. Poyo. Ya, niki kula timbali. Ayo Mas Giarto sik. Ayo Mas Giarto sik tanjane suaramu kaya apa? Ayo, mengke gampang. Ora duit. Ayo Mas Giarto ya. Monggo Mas Giarto sik, biar Mas Suraya. Mas Widodo, siap-siap. Heeh. Aku tak pensiun sampean sing lanjutne. Loro Asmoro. Mas Widodo sabar, Mas. Mengke Mas Giarto digilir Mas Widodo. Ayo. Pokoknya salah lagu kudu ditanjakne, ayo. Aku sing pensiun sampean sing nyanyi. Yun, yun pangapunten. Iki sing ado-ado riyen mawon. Ayo milih sing ndi sik. Tuan rumah ya. Ora apa-apa, Mas Widodo ya tuan rumah. Ora iso. Ayo, milih sing ndi? Lina. Eka wae, Eka. Oh, ya Eka. Eleh. Bokong ini semok ya dipilih kok. Ayo, penyanyi ini ngerti kabeh ya. Kancani ya. Ayo dicekel yuk kayo. tambahi pakar seni, aku sing pensiun sing lanjutne Mas Giarto. Iya. Heeh. Tak pensiun ae sing tua-tua tak maju. Sing nom sing ngalah. Aku ngerti. Iya. Matur nuwun Mas Yono.
Ayemen iki ngopo? Ayo dikancani ya. Matur suwun Mas Giarto, heeh. Jan iki saiki suarane yo apik, ning aku sing ngalah. Heeh. Sing tuwa iku ben awet enom. Ayo, Mas Suraya. Madiun Ngawi ditanjakke. Mengke Mas Widodo. Iya. Madiun Ngawi Mas Abung. Heeh. Suraya iki ya wong sregep. Matur suwun Pak Cek. Setu. Iya. Timbali ken nyanyi teng daya. Ning eleke depen tanteni ora teko. Bosone malah ritik. Eleke tanteni ora teko kaya ora ndek duit wae. Duit enek tapi reneng. Ora sampean seketer mirai melarat. Seketere bar. Nggih Mas Nuryanto siap-siap kalih Mbak Darsi kalih garwane mengke. Nggih Widodo. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Sabar Mas Gita. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen kangen karo sliramu cah ayu. Tenane. Tak elus-elus Apane? fotomu ning. Ayo kanca-kanca panjenglek yo, ngadeg kabeh yo. Mbak Inul. Mbak Inul. Ayo. Sini dong. Ayo. Disambut Mbak Inul ning kono ayo. Bose yo, sambut sik. Ayo jengkel sih Mbak Inul ya. Jengkel sih ya. Ora apa-apa. Mame ben jengkel. Mas Loyo. Nggih Mbak Lina. Mbak Parsi ya jengkel ya. Terminal mati. Ayo Mbak Taryati jengkel sih ya. Kenanganku Ora apa-apa hiburan. ora bakalan aku laleke. Biyen aku duwe pacar. Anake Pak Tukir. Gua jenenge Suraya wi. Bakul pecel ana ning pinggir prapatan. Asik. Terminal mati yo ngawi. Ayo Taryati yo. Ayo. Jengkel sih. Ora bakalan aku laleke. Asik. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Sepurone Dek. Tenane Enek wong toli. liya. Yo. Masih bersama Campur Sari New Kalista Musik Entertainment Indonesia. Jana. Halo. Asik. Goyangi yo. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Sanggo mureng sagak Kangen karo sagak. Ya sak sak. fotomu ning HP.
Mbak Lina. Lumping kuda lumping kuda lumping. Ora katopo. Penyanyi ne penyanyi ne penyanyi ne. Ora dasteran. Yen aku kangen. Tong gajah tong gajah tong gajah. Apa kowe ra Goyang krasa? yo. Tampatin sapin dino ra bakal ilang. Foto-mone dompetku. Apa kowe ra krasa? Tampatin sapin dino Ya. ra bakal ilang. Jenengmu ning atiku. Ya, matur suwun Mas Suraya. Sumbangi Iya. Iya, niki kula ajeng timbali Mas Widodo. Heeh, iki suarane ya apik. Iki rombong adine Mas Sumanto. Iki wong pakar seni grup Pangkle. Ayo. Mangke Mas Bapak Kristanto. Biasane nyidam pentol. Mbak Parmi yo joget ae kok ora mikirne utang. Wis. Utang akeh malah jengklek. Ayo, ketiban wong ewoh ngendi nggon enek. Awit winginane ora leren. Ayo. Apa? Jika kau bertemu aku begini, Iya asik. berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Ayo Karatona sing ajeng nyumbang. Ayo. Kacatete sapa? Cintaku yang suci ini. Mas Aji. Bernyuga Masih bersama campur sari Yukalista Indonesia. Video syuting Trisno video syuting. Ayo bersama Campur Sari Yukalista. Ayo Mas Nana. Tiada menggangat kenangan zaman bersekolah. Tiada pun mimpi kita bersanding atas sayangan. Asik. Mas Andre. Lagu Lagu apa?
karo adine yo. Dapatkah kau merasakan Ayo, sing penting urip dicukupi Mas Setu. Asik. Yo, wey. Goyang yo. Mas Semput, goyang yo. Semput. Terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Kau jauh di puncak menara yang menjanjikan hidup sempurna, tapi aku hanya tunduk ke bumi. Ayo Mas Semput goyang yo. Digayang nih. Yo. Pesa. Tau gajel, tau gajel, tau gajel. Asik. lumpur tubuh dan keringat membasah bumi. Ayo Mas Bayu goyang saya. Cintaku yang suci ini benarkah kau merasakan dapatkah kau merasakan Ayo, matur suwun Mas Wit. Iya. Oh iya, manur Mas Gito ya. permintaan saking Mas Giono Oh, Mas Gito nih Mas terkenal ya. retek unengan. Iya. Ayo, kuliner rati sawer sing nyawer Mas Setu. Ayo. Nggih. Ayo, mengke Mas Wit digilir Mas Kristanto. Heeh. Mbak Inul apa lagune? Yen aku kangen karo sliramu. Iya. Tak elus metu. Urung-urung ya. Ya ndang, nang. Piye to? Gething aku. Kretek ngunengan mengke dilanjut Mbak Inul Makupura Mas ya. Heeh, Mbak Inul. Makupura ya. Heeh. Iya iya ke. Nggih Mbak menanggapi Inul, pemerintahan Mas Mbak Giono Farmi, Mbak retek Sati, unengan Mbak nggih. Parsi. Ya nanti Iya, Makupura. Ayo kretek ngunengan sih yo Mas. Hey. Goyang. Ayo digoyang yuk.
Mangkupuro Mbak Inul. Ayo. Sing duwe bakso Inul. Heeh. Iki tak ajari ben gaul. Saiki mulai gaul karo wong Jawa. Nek iso tak lebokne paguyuban Dayak iki. Heeh. Mangkupura Guyub rukun. ning Ayo. karaokean deme pupu nganti munggah ning Semeru. Iya. Mangkupura dudu penggawean luwe becik mikiro anak bojomu. Wasik. Ayo digoyang Mbak Inul. Wasik. Jeneng Salam. Wasik masih bersama Campur Sari New Kalista Nyenengke konco. Indonesia. Mamat. Ayo, yuk Kalista nyeneni konco. Ora nusane konco. Wih, Ora uli-ulian wasik. senengane dolan ning karaokean. Asik. Gandeng Iya, nyanyi ora cukup siji cekelane botol polai kaya wong colok. Ya. Mbah Yanto asik. Goyang Ayanto. Goyang Ayo. muser-muser masih. Anak buah digayengke. Ndang Bali yo tengok Asik. bojoku wis ngandeni. Ayo. Apa sini diseneni. Ayo, Pantai goyang. kowe jujur janji Ayo. rambale. Ayo. Gendang mapan turu sesuk-esuk kelon lagi. Ayo. Aku wis nate kanca awak. Kanca Ayo terus kabeh. uye kau janji karo atimu siji larang sampai muka ning Semeru. Ayo digoyang. Goyang yuk. Eka. Goyangan Eka. Wasik. Yo. Ndang Bali yo tengok bojoku wis ngenteni. Ora bakal diseneni. Pantai kowe jujur janji ra baleni. Kenang mapan turu
Artis tetap berdiri, kalau tidak berdiri tidak saya kasih amplop. Mohon izin kemudian Bapak Kristanto yang tugasnya di Koramil Dayak harus bernyanyi. Oh ngidam pendol, oh ya siap izin dan ditanjak nih. Ngidam pendol atau malam terakhir? Ngidam pentol Mas. Oh ngidam pendol. Artis tetap standby berdiri. Yang duduk besok tidak saya amplop. Ora tak bayar. Oh diganti kebelet. Pung. Oh diganti kebelet ya. Baik Pung. Artisnya siap berjoget digoyang. Masih bersama Campur Sari Kondang Indonesia. Nyow Kalista. Hei. Ayo Pak Krisya. Hei. Mas Gita. Goyang. Dikayang Mas Gita.
iki bosku Mas Sulis kangen ing ati, Pung. Nggo gawe tombo kesel karo Bu Ewidia. Duet cahayu. Kowe kok saiki tambah ayu men jamune apa? Ayo kon maju bos. Mas Sulis kangen ing ati. Ayo digayengke Mas Sulis nggone dulur dhewe. Kangen ing ati. Ayo Mas Sulis. Yo. Ayo Mbak Lina yo. Asli. Monggo Mas Sulis. Mas Giono yo kene. Spesial buat bapaknya Widya. Aswik. Hey. Oh ya. Oh ya, oke Mas Yanto. Oh Mas Yanto. Ayo duet karo Jeng Lina yo. Ayo Bu Sulis yo. Sesuk ora iso njoget. Isone ngomong hae ha. Saiki digayengke, ayo. Lanjut.
Campursari anggrene Eka Carolina Jan Gayeng. Bariki Rondo Kempling Mbak Widya Mama Widya. Duet karo Pak E ya ora apa-apa. Sak pupuh kudu ditanjakne suarane. Sak pupuh kudu ditanjakne suarane. Nggih Mas Yanto. Sesuk ora iso nyanyi, Bu. Oh ya dimingi-mingi. Yo. Asik. Dilanjut Rondo Kempling Mas ya. Ayo dilanjut. Ayo dilanjut Rondo Kempling ayo. Ibu Widya ben nyanyi. Sesuk ora iso nyanyi, Bu. Ayo duet karo bapake. Sik. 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 Mas Simblek dikancani Rondo Kempling Mas. Ya duet suami istri Mas Hidayat. Mas Simblek goyang sik santai. Mas Krisdon, ayo maju. Ayo Mas Kris ya. Ayo.
kasih lagunya Mas Yanto, iming-iming. Ada lagu iming-iming dong. Ayo pung iki dituruti sing nanggap Mas Yanto. Lagunya iming-iming mungkin 2 buah lagu sudah selesai karena waktu sudah menunjukkan jam 11 lewat 48 menit 13 detik. Ya nanti tepat jam 12 lewat 10 menit berhenti besok karena main lagi. Iming-iming spesial buat bosku, pepunden kawulo Bapak Kiai. Nulih menika Bapak Suyanto. Oke. Terima kasih kepada hadirin sekalian yang sudah hadir. Saya sebagai pimpinan campur sari Nyokalista, apabila mendapatkan kurang sopan berkenan di hati Anda dan kurang nyaman, saya mewakili kru campur sari Nyokalista Entertainment mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iming-iming. Oh ya enggak apa-apa. Oh 4 enggak apa-apa, siap. Oh iya anak Isopo, siap. Dari BTP perwakilan. Yo 4 lagu, siap. Wasik masih 4 lagu bonus. Yo. Habis ini satu rasa cinta baru
anake sapa dari BTP? Ya anake sapa? Oke, dari BTP dulu anak Esopo, baru Jatuh Rasa Cinta. Karena kalau saya kasih dulu kamu pulang. Jadi supaya jangan pulang dulu. Ayo bosku. Jus asole. Ya spesial buat Mas War BTP. Anak Esopo masih. Iya Mas Warno, anak Esopo masih. Ayo sat-set, anak Esopo. Oke, Jus pasukan joget BTP yang masih punya. Dua lagu kasihan dari BTP. Dolore. Ayo Mbak Lina, sini Mbak Lina, ayo. Ayo pasukan joget yang ada di BTP. Spesial yaitu bawa bapaknya Agung. Kalista Pancen oke. Biar lagu silet dumel entot berut bisa. Buat Mas Giarto. Wow. Lagu penutupan. Ayo pasukan joget yang ada di BTP kita goyang bro. Tak rewangi buruh didik watu. Kalau Kalista tinggal yang nanggap biar jam berapa akan saya layani. Karena saya menghibur, bukan hibur. Yang penting satu lagu ditutup. Oke, satu lagu lagi ditutup. Hey.
baru untuk satu rasa cinta. Emoh nyawang aku wis emoh nompo ra kelingan janjimu semono Mas Nur Nanto, Mas Nur Nanto. Saya kedirakate kowe mulih lunga bayi dan mantap yo kali sapunya. Ayo kayake. Satu rasa cinta baru tutup. Dodol bakso Mbak E. kowe lunga malang larani ati ora nggawa duwit malah nggawa bayi yo Siti Dadang Siti Dadang Siti Dadang Siti Dadang Siti Dadang Siti Dadang Omah gedeng iki wis arep rumpun Dibangun no Mas E. biyen aku rane teske Allah saya kedirakati kowe mulih Masih satu rasa cinta baru ditutup, besok kembali main Kalista. Oke, jus. Oke, jus. Tolong itu Danang capek sabarnya dibagi. Danang kasih itu sama keyboard. Ah, ngono lho. Wes, oh ya. Biar rata. Satu rasa cinta baru ditutup. Mohon hadirin sekalian tamu undangan yang berbahagia. Saya bagi tokoh masyarakat RT RW polisi dan Ramil Babinsa minta maaf bila ada kesalahan dan kekurangan. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jangan tanya-tanya esok. yang ku tahu hari ini ku mencintaimu yang ku
Masih bersama Campur Sari Yukalista Indonesia. Ayo Mas, goyang Mas. Yo. Bong, mari kita lanjut pamitan, Bong. Oke, terima kasih sekalian berakhirnya lagu Rasa Cinta. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat